barisan nggih punika warnane damyak lampai para warodya saking lereng Gunung Merapi.
dia aku mulai duite mesti jaluk apa tak turuti kebutuhan tercukupi.
sejati mangira jagat godhong kinarya mombe amrata kembang lintang saloka langit wah surya lanteng su kasirepun lan udan puncak angkasa bumi bengkah pratiwi oyote ayu potro
Gayeng Sintai. Wih, jenggelam, jenggelam, jenggelam. Hi hi ha hi, hi hi ha hi, hi hi ha hi, hi hi ha. Ora nia ora, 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 ora nia Cancane dek aku wis rindu wis tau lawase ora ketemu eling-eling jamane
penting alus balen. Sabar mas, mbok sabar ora kesusu. Yen kesusu tandane wis mesti kleru. Estu wis dadi alok kanggo tak bilani jiwa raga tulus ing ati. Sabar bela-beli wis tak aturi. Yen kuciwa jur keton tibane mari. Jancane dhek aku wis rindu. Wis tau lawase ora ketemu. Eling-eling jamane semono. Runtang-runtungan ane ra ono liya. Janjane mas aku wis wali. Kelangan bebasan kang mung driji. Ora gampang namani juaning ati. Rasa moyo mas aku ora janji. Harantaya anggo teklek kecemplung kaleng. Timbang golek wis penting alus balen. Sabar mas, mbok sabar ora kesusu. Yen kesusu tandane wis mesti kleru. Estu wis dadi anggap kanggo tak bilani jiwa raga tulus ing ati. Sabar bela-beli wis tak aturi. Yen kuciwa jur keton tibane mari. Napa mriki daleme bangun sing kondang dados dukun tetangga mesti mantun gadah putri namine Vina. Estu badhe matos jambi wuyung sanes jambi wudun pripun bakukun kersa kakang putra atun kados kula purun mugi enggal matur iwa
pripun iki Mbak Kabul? Pripun Mbak? Pripun Mbak Kabul? Aradian dan Riko foto dulu. Baik hadirin semuanya, demikianlah sajian dari Salyo Karya Budaya. Ingin rasa tetap bersama, namun waktu yang memisahkan kita, kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata dari saya, terima kasih untuk semuanya yang telah terlibat dalam acara ini. Sukses selalu buat